Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Pagi. Ini lagi di warung bandara ini, Bos. Hah? Ya makan. Ya. Nah, jadi nemenin Putri makan. Sarapan. Sarapan. Nah, kalau Sarapan. si kucing sakit. Dalam. Iya, Bos. Kita bertemu walang sangit. Kita ketemu lagi. Montore anyar ya. Motor anyar di to. Motor anyar balik naik maksudnya. Loh, yo ora tera balik iki lho. Ya wile. Kok Ngono iki lah. Ngono dari kata pedang. lho. Maksudnya sedina ora metu blas. Nanti koya. Hah? Barang ayu. Bareng ayo. Jo. Ki, Badira. Omongane iki lho. Lho, Itu tak omongane piye to? zaman Warung ayu. Kok enggak ngomong? Mama. itu tawala sak dirungui. Masa warung ayu? Kata Kata ora sedeng ning utang ya. Ya jare ukuranmu 17 Kalau meneh. utang wis gak mampu kita. Aja ono lho. 17 bakamu ada Masa utangmu membengkak? Gak Bukan jahit kan ada. Kowe rada rene. Pin, apa tak ngaret kok. pin, kowe rada rene. Salahnya apa Loh. tuh kosong. Piye to? Foto kok sok. Wes, apa sejono ora Lho, apa-apa. kowe tak rada rono, Pin. Lho, ya ora oleh to. Ora oleh. Menurutmu apa kamu? Piye, Dik? Menurutmu piye, Dik, menurutmu? Tak itu tok Loh. nek kene nek Kowe rada rono lah ana takone Putri ae. Rada edak rono. Kok lo sapa sampai ngene lho, sampai Iya. aku ngipi-ngipi teknik apa? Ngipi moro mbok terkene tak terkene di ning Jakarta nih. Aku mbok terkene gene. Tidak putih jalur rumah sana Lho, pelem. dijaluk ki apa? Gak mau piye kok. Ya lambanan piye Ya dalan. ya. Masa jalur rono rambanan no. Jirar jaluk Putri. Masih rono ki dia rambanan. Jere wis seneng Putri. Kok iso ndelok rambai? Kok matane senengmu Kapitri kok. Dibane keto. Apa bisa balik korek, Bos? Ndok. Kita kan dalam. Iki lho enak. Agek udah lagi. Bengi kok ngene Mbak Sri blonjo. Pokoke Malboro ki lho. Malboro lan kok wong dik bengi. Iso ae. Lho, piye ta piye? Bari cantik rokok. Hah? Bari suci. Iki rok kok sotek lho. Oh, rok sotek iki. Ada kayak Malboro ki. Kok jalur gunung. Negara geblak lho. Ketrak Malboro. Ini ki rokok laras. Lho, Pakai kok skin terbliti. lho. Piye ta, Cek? Maksudnya piye? Sotek iki maksudnya piye to? Oleh rezeki sak kok kemlidi lho. Kok kemlidi piye ta maksudnya piye lho? Kemlidi piye maksudnya kuwi lho? Jadinya jatah rezeki itu tidak akan tertukar. Nah, ora iso tertukar, Dik. Wis to. Kowe piye aja ngono, Dik, kowe kleru. Kemlidine kok ndi ngono lho. Teko-teko bengoki wong rumah sapu apamu? Wah, iya apa? Lho, kowe biasa rahanku kaku. Biasanya mesti muni ya. Utara kaku lho rane. Bukan saya dong. Ya. Rane kaku lho. Kowe untungmu rene wi pelap. Korek. Ide mong Anyar kuat iki. ngene lho. Sopo? Alah wis rahasia. Lho, kok gawe rahasia barang to? Iya. Lah iya. Iya. Ah, aku tak mau ngono kowe nek pulang ae. Lho, Tak wong itu masih ku jungkir balik dengan kono. ngono iki. Lah, udah ini kebelas dino mutung. Tung, ru. Kosong muring. Muring mergo aku gak iso metu sedina to. Alasan. Kok motor gak enak itu lah yo. Wis ngerti dhewe to, wayahe enek inventarisasi. Iya wis ero aku. Yang ngono kok dikarani parani koncone. Ping pindho ribut parani blotho marani ra gelem. Aku wis gak menak pikir aku. Rame nak Gak menak pikir aku. Aku lak pikirane anu wis mbok jaring di mo. Lah kan wis ero watakku to. Mo. Aku lak ramut no. Soale Lah gelem kok keleweng ngono. Aku tetep rokokku Surya. Langen dewi. enak erek rek. Langsung kok. Lah iya. Wong wis Yo mang. wis bar mau. Kuwi ndang mangan. Guru sing abang iki anu antep. Ya aku Surya to. Enak. Percaya nek kowe nek gambar video perkara senengmu padha. Ribut rutangi ya. Kita ya. Tak cat e pokoke. Kowe kan mangan karo Putri lho, Pin. Yo. Gitu wis do ora to kono terno iki.
Nyapa ora sida semben. Sok kapan to? Lho sidik lah nganane sidik lah. Lah apa ora arep omahe lho piye to kok ngeterno ki? Iya Oh, iya. dia dipacaki angkatan. Kowe tak urusane dhewe iki. Oh, kayak angkat Kipin arep ngelamar putri. lamar dadi opo kok? Ya ya mbu. Tapi lho. Dadi apa to, Pin? Pendamping apa-apa? Ya, Dik. Dadi pegawe. Oh, pegawai. Oh, ngono. Dik, Baik pengen. Contoh dan batang. mana? Lemah kebu lho. Ora wae dibini iki, Cing. Aku keterusan. Gak, boleh. Lha kuwi kono. Wae dibini. Mancing. Neng, Neng di anu Bu. Madiun. Bu Malang. Bu Malang laya kuwi. Gak lho sing biyen dienggo Undang karo Pak. mangan-mangan biyen lho. Pak. Oleh Mas ora Hendri. ya. Ya oleh iwak mah gak oleh kok. Hmm. Iwake mah gak oleh. Terus piring to. Wong 16 lho. Bang berapa? 16. Lha kok malah sudik iso ngono lho, kok iso melet. Oh, alah dik. Buntute iki rada Wes gak sangano untuk karo sitok kok melet wong itu ayu. Pakai sayu ngono ya. Gar. Oh sing ngerti segera kudu ilate. Lah apa nih? Bodoane. Oh, gorokan. Ora menjing. Gurih to wis. Pol lah. Jadi gak ngevlog. Sapa? Mengunci diri ya. Nang omah. Lah ben apa to sing ngeplok? Metu keloke Indonesia iki. Biasa kaya wowo iki. Ayo, Blok. Ngomong. Kepul. Kepul. Surupan kok piye to? Bunga ya. Ngomong. Kok kesurupan. Maksudnya gitu. Wis, kalem. Tekonek iki. Loh, Oh. mantan anyar, guys. Nah, mantan anyar toko. lombok barang lho iso masak. Nah, iya. Ya apa kuwi lho? Pong. Sana ta? Kole. Dengkole kaya obeng kembang. Wis entek dengkole. Dengkole wis entek. Dengkul tak dikunci utuh kok entek lho. Kalong. Dewe ngorek ora kok jane kok. Ya ya. Kok iso? Iso masak ora terus. Ya iso wong wedok. Yo iso to, Pin. Karpone Mas. Dan pokoke jelas isone ya krendek per. Kok iso iki ngono lho. Ora acarane ning iki kok. Kuwi lho. Lah ya apa laki-laki takon macaramu apa? Gak mang. Dingin dijak nek. Lho. Susah ucul. Lah. Lah wong wis dibahas dingi, aku kadang dingi rambut iki kok. Kok iso malah cek tekok neh. Ini kok marane dudek. Ribut katil pergi dudek lah tekone suwine ra kaprah ya wis purengan to aku kok. Saya ngenteni motor lho kok. Loh, Allah. Aku ya nganteni wong elek-eleke 15 menit, liwat to ado suwine setengah jam, gak teko wis purengan aku. Mau saya. Yo tenan purengan aku. Anu terus bokongmu carane metu wawone. Rokok entek papat lho ra teko-teko lho niate lho. Lho kok ngenteni jebok bosok lho. Kok Lah wong terayo ngenteni bar jemahan semayanane kok. ora ribut lawe ae jam 09.00 kok. Kok Gak mungkin. Jam 09.00 ribut. jam 09.00. Carane setengah 10 kayak kok aku agak. Kuwi lagi nganu ribut marane aku wis jam. Lah aku wis Ngono iki lho. enek buktine iki lho wiane kok. Motor iku iki ning Jati ra bali-bali. Wis entek ya? Iya. Entek rong piring bae. Sak piring wis diakok. Audit lho. Iya. Sido ora tapi. Dok, Eh. kok sing dikirano kuwi pedesan besar lho. Oh. Lah iki Masa didol kabeh. wong arep besarane wadol wedhus lho. Ya malah regane apik to. Besare malah apik, gede, lanang kok. Betul lanang. Dolan. Lanange dolen. Sedang tanya layar aja. Lah lairan Kok kan oleh lairan apa jagongan lho piye? Nah wis ngono lho iki jadi Mas, piye tau? pagi hari ini Terus. Oh apa to? Ya, Ya, kan, makan. terus.
Iya kan tau? Pakai pila kondet kok wis. Ayo, terus. Jangan lupa dilendis. Panasan mati. Iya kok. Iya sih lo. Heya. Kita baca mutak lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.